Yo diaturake iki Mas Yudo munggah pentas nganggo aja dipleroki Mas. Aja dipleroki, engko sak tekone karo diteruske ning kene apa kuwi jenenge praon. Nah, monggo dadoske. Aja ditinggal kapribaden ketimuran Mangkoke keling seman kaya sing eling eling bapa iku budaya jene bener wilut sing ngomong dhisik sapa? Lah sampean sik napa kula sik? Sampean apa aku? Ya gentenan to. Rumangsaku. Lah nggih. Nggih. Wilut Pak Eko. Pak Eko. Aku apa sampean sing dhisik? Lah sampean napa kula? Salah sitok meneng. Wis manut. Ya. Wis. Muni yo. Sampean sik. Jane piye to niki? Sapa? Iso ngomong apa ora? Ya iso. Dalang dagelan iki digawe contoh. Lah rumangsamu apa? Ngomong gentinan. Ya ndang kowe sik njajal bocah rupane kaya bluluk. Nek sing Ora pantes blas iki nganggo anggon-anggoni sarwa ora pantes. Lah nek aku ya dandan ketok ganteng, ketok putih, sawang saka kono pantes. Awakmu ireng, wedake putih, malah ketok biru. ngenyekmu lho, piyo. Nek wedakmu mbak aku ana papane to, Mas. Wis ora enak apa-apane lho wedakmu apa? Sponsor TV. Wedak apa? Bedak pon wajah hitam jadi putih. Lawi kok gak putih? Lah iki wage kok, Mas. Wedak ngalih pasarane ngomong. Rumangsaku. Dalu niki ditimbali kalian Raka Mas Guntara. Bapak Guntara ngasta wonten ing kepolisian garwanipun Bu Suci. Ah, nggih. Apa to tegese suci? Suci apa? Susune sak manci. Ayo, ngomongane mok horor to. Maksudnya suci niku artinya fitri atau bersih. Oh, ya ngono. Seperti susu Oh iya. putih. Iya lek pas susu putih, pas susu coklat. Susu nggih putih, coklat niku dicampur. Nek asli susu putih. Dalam rangka napa Pak Eko? Dalam rangka tasakuran mergo kenikmatan Gusti Allah Ta'ala sampun dipun tampi kalian panjenenganipun Raka Mas Guntara kawimbuhan santunan anak yatim. Alhamdulillah. Sing gadah damel sinten sing ingkang kakung?
Pak Guntoro wis bolak-balik. Guntoro. Gun kuwi tembak bahasa Inggrisnya. Oh, Gun no tembak. Gan. Gun. Tulisannya gun. Macane gan. Gan. Hmm. Gun kuwi tembak. To kuwi tombo. Hmm. Ro kuwi rondo. Jadi Pak Guntoro iki tembake ge nambani rondo. Ngawur ngono kuwi jenenge iki Wah, omong iki- sak omong mesti sarwa ngawur. Oh, Asma Kinarya Jaba. Betul, Asma betul. Kinarya Japa. Paling tidak panjenengane dalu punika damel panglipur dumateng para warga dalam rangka tasakuran. Niki wong sing diarani wong hebat, wong sing calon mlebu swarga niku mboten enten sanes kejawi namung Pak Guntoro lan Bu Suci. Alah omongnya sapa? Kok iso ngengkel ae lho. Polisi nek gemane njaluki dhuwit ning dalan ya mlebu neraka to Mas. Lah puli renek saiki polisi njalukne renek. Ora enek piye? Polisi saiki apik-apik ora nggo helm ora dikapak-kapakne kok. Banter ora dikapak-kapakne lho ning nggonku. Dajal lho liwat nggonku. Sebabe. Sebabe Polisi tidur kok. wong giatekne polisi niku saiki nyuwun sewu. Umpama gelem jalukan ya, Mas. Nggih. Kuwi jenenge apa kuwi jenenge? Oknumnya. Oknumnya. Bukan polisinya. Bukan institusinya. Ah, iya. Itu oknumnya. Kamu jangan hanya memandang sebelah itu, menyangkut nama baik kepolisian. Gumunku Gitu, Pak iki Eko. mek siji. Ngapa? Polisi itu kan membuat peraturan kan untuk ditaati, Lah. bukan untuk dilanggar. Iya. Ning sok-sok polisi nggih peraturan ki njudekne masyarakat. Sing goblok ya kowe polisi Sik, yang toh. judekne masyarakat iki lho. Karo meneh aturane apa kok juduk masyarakat? Jenengan boten pitados, Ndak ora percaya. percaya. Ora percaya? Mending perapatan kuwi lho ana tulisan. Ngapa? Belok kiri jalan terus. Gak bingung masyarakat to, Mas. Lah, Lah kok- wong arep belok kiri kok kon jalan terus ku perlune apa? Nek belok kiri ya belok kiri, jalan terus ya jalan terus. Nyapa belok kiri kok kon jalan terus kuwi? Ayo Pak Guntoro jelasnya Pak kuwi, Pak. Ora jelasnya pecat jadi polisi. Mangsamu dadi apa kowe lele? Lah peraturan judekne masyarakat lho, Mas. Iya lho Pak. Maksudnya Eko. ngene lho, Mas. Pripun Pak Eko? Nah, maksudnya iki lek sing belok kiri kowe dalano terus ngono. Mboten enten tulisane dalano. Nggih mung belok kiri jalan terus. Lah, maksudnya iki awakmu ki bablas lek belok kiri ngono lho. Loh, sing badhe bablas sinten kula niku badhe belok kiri kok kon bablas nek padha manut peraturan polisi to. Ah iki ya kancane polisi mayare. Pak Eko iki piye to jan? Iya to jane. Maksudnya kowe iki nek belok kiri iki belok ngono lho karepe terus sih. Ora ana tulisane belok, Mas. Belok kiri jalan terus kok ngeyel tak didone to piye? Kowe rada rono ndang. Tak tembak kowe. Ratatatata. Ranju Oh iya. ora umum. Sing kangge ya kuwi. Lumayan lho Pak Jan. Niku dereng sepira wi rapatek njudekne. Sing luwih njudekne enten melih. Tentang kepolisian? Kepolisian Apa nih? perapatan Bangjo niku lho. Oh. Ngapa? Wah Jan, kan enek tulisane to. Belok kiri mengikuti lampu. Aku meneng ae, Pak. Belok kiri ikuti lampu, aku meneng ae disompret polisi. Mas, ayo jalan. Pak, sampean gak iso maca ya itu lho. Belok kiri ikuti lampu. Lampune meneng ae lho, Pak. Maksudnya Mas yo, ken Ngapa? arep belok kiri ku ikuti tanda lampu lalu lintas. Tulisane apa ngono wong sing maca aku kok lele. Belok kiri ikuti lampu ngono tok. Sesuk tak gantine. Ganti Iya. apa? Belok kiri ikuti mbahmu lho. Mangsamu. Kula nate kisinan, Mas. Ngopo? Lah nyapa kok kisinan? Ning perapatan. Ya. Bener mau lho mung. Apa? Selain ono polisi tidur, Heh. ono patung polisi. Nyapa patung? Akan kotuban Tulungagungan ngebis. Dilala keblet muyuh mudhun ning perapatan. Eh, Bengi-bengi Oh, cerita ngebis to ki. ngebis, tek nih. Nguyuh iku ono polisi ngene wae. Tak selamat malam, Pak. Iya. Demek tek meneng ya aku tuh dalam hatiku jangkrek polisi sombonge kayak ngene. Iya. Lah tiba Terus selamat malam, Pak. Takut tak demek. Wah, patung polisi. Aku terus ra kesuwen buka dalam tek semek cur. Dadi kok uyui. patung polisi mbok uyui. Tak uyuhi lho patunge lho, Dok. Ora apa-apa wong patung kok. Lah kok sak minggu kas tanggapan kalian jenengan, Pak. Heeh. Neng pojok kalau Ning pasar, pojok. neng pojok niku lho, Pak. Nggih, nggih. Lah kok bet kuyuh wis mudun perapatan rasa mudun terminal lah Eh. kesuwen lho. Lah kok tek lagi alah paling patung polisi lah kok cara tak cek lah kok ayo nguyuh tak bedel dasmu lho. Ganti Dudu wong patung ta? ganti. Lah ngomong-ngomong nuwun sewu, Pak. Niki kejadian asli. Napa, Niki Dik? wau lak kula saking Ngawi numpak bis. Hmm. Harapan Jaya. Nggih. Wih, awak lho nek lagi mujur.
Jelalah lho nang jero bis ya lungguh lho bareng karo jejeran wong wedok wayu. Wah. Nganggo rok cuwendhek ngeten iki popone putih, Pak. Iya. Oh iya to, Mas. Cah wedok nganggo rok cendhek, mangku adike umur 5 tahun. Watekku ben rada kenal tak pepeti. Pelek aku lungguh nang sandinge. Ben ketok rada akrab aku njimuk rokok. Seret. Rokok tak sumet, tak sebul lagi telung ngakepan. Lah kok aku diceblek. Mas, nek mung rokoke lho, keluke kaya ngono. Nek aku no gak popo, adikku lho gak kuat. Oh. Nesu cah wedok kuwi. Bis melaku, wer jarak 3 kilo cah wedok turu, roke munjuk. Heeh. Iya. Langsung terus tak coweblek, Mbak, nek mu turu lho, roke munjuk lho. Nek aku no gak popo, adikku lho. Tambangi. Apa? Apa kira wong wedok kuwi bojone polisi sing tak uyuhi mo ya? Ya paling Rumah saya samu kosok. melaku buanter. Lah sopire kenalan kula, Pak. Lare campur darat. Oke. Jenenge Pangi. Iya. Alah sapa neh kuwi. Cah campur darat niku. Oh, iya. Sopir Harapan Jaya jenenge Pangi. Lah kok nguber anu bis ngguri diuber karo bis Pelita. Oh. Kernete muni, ngi, Pelitangi. Mangan. Apa? Betul salahin gondi lah nek wong cerita serius. Kowe duwe kanca. Ya. Sopir Jenenge Pangi. Sopir apa kuwi? Harapan Jaya. jenenge Pangi. Pangi. Terus Lah ngguri nek bis Pelita. Oh. Kernete to. Ngguri anak bis Pelitangi. Oh, bis Pelita lho maksude iki. Ngandani Tapi- sopere dikandani karo kernete. Ngi, ngguri anak Pelitangi. nyeluki ya aja ngi. Lah sapa? Pang, pelitangi, Pang. Padha wae. Krek malah jelas. Wong edan ngono kuwi jenenge wong edan ngono kuwi. Pae koy. Wong ora serius soe. Omonge. Jenengan pun nate Apa? numpak bis ora turu kok kebablasan. Lho, Awakmu lah aku ndak bis kuwi wong asli. Lali karo mae dhewe bablas. Lho niku lak lali. Niki mboten lali, mboten turu ning kebablasan. lah kok iso? Aku to teko kene Jombang arep ning Tulungagung ki kebablasan sampai teng Trenggalek. Ya apik to dipunjuli ya kudu seneng. Apik untu mlocot. Lah kowe tuku sego, saitik terus ditambahi karo bakule. Lho, kowe ora seneng. Kowe tuku es setengah gelas ditambahi sak gelas, ora seneng. Lah medun Tulungagung didukne Trenggalek. Apik kuwi. Cai koclok mayare. Dimbui kowe. Balike ya bayar nyuk. Ora kuwi nyapa kuwi kocape kok ngono. Lah nyapa? Padha kali ceritane niki. Hmm. Numpak bis keng Jombang. Ceceran ibu-ibu. Ibu-ibune sik enom lho. Ayo wis. Sak Modele kaya Mbak Elis ngono lho. sak meneh iki lho. Ora Nom-nomane, jaman nom-nomane. Lah saiki Ah. Lah, nggawa anak cilik. Heeh. Numpak plek wis AC to Mas. Gantung rokok. Bantuk. Lah kok anake nangis. Gak sik to. Jane wi anak wi turunan serigala ngono kok. Wis nangis nih lho Mas. Anake nangis. Ayo, menang ora? Mi. Lah kok sik nangis. Iku wis posisi tekan nggone Tulungagung. Kertosono. Kertasana. Kertosono. Mi ora. Nek ra gelem tak kekno ome iki lho. Sing didudek sapa? Aku gini. Lah aku terus iya ora. Seneng ya mesti. Aku terus seneng. Terus bablas tek saka Kediri teko Keras. Keras. Lho sing nangis wae. Mi ora. Nek ra mi tak kekno ome iki lho. Lah aku terus Sing dianu sapa? aku. Oh ya meneng ae. Aku yo meneng ae to Mas. Diangkrek tembe. Terus. Lah kok Tulungagung. Kowe mandek kowe. Tulungagung. Aku ora ngenteni kok urung dikekekne. Aku terus Tulungagung. Arep mandek mung ngadeg kula. Duh, cara gelem meneng tak kena masa iki langsung aku yo balik neh. Kuwi sampai teko terminal Galek. Terus tak teblek mboke. Bu, kula niki jane mudhun Tulungagung lho. Sampai kebablasan Trenggalek. Iku sida mbakekno aku apa ora lho. Lah cek kira kadung torok e lho. Lah mboke mune piye? Ora sida Mas, cah wis merem lho. Ya, nano. Lah nuwun sewu Pak Eko, balik melih teng Pak Guntara nggenipun kagungan kersa tasakuran punika ingkang patut dicontoh utawi patut ditulat.
Pak Guntara niki calon mlebu swarga. Ora mung Pak Guntara, Pak Eko, Waranggana, Niyaga, aku ki termasuk calon mlebu swarga. Wah, titikane apa le? Kulo makrofin sedekatin apa wae gawe wong seneng kuwi termasuk sedekah. Kamangka wong sing gelem sedekah kuwi cadangane mlebu swarga. Pak Guntara nyenengke wong akeh, sampeyan gawe senenge wong akeh, Waranggana gawe senenge wong akeh, kula gawe senenge wong akeh, berarti ya calon mlebu swarga. Titikane sapa wae sing gawe seneng utawa legane wong akeh kuwi calon mlebu swarga. Kula ngerti iki. Ngono. Rumah Tong kosong nyepelek. berbunyi nyaring. Ngengek kowe karo omonganku. Tidak sesuai fakta, Mas. Kok tidak sesuai fakta? Omonganmu piye? Apa wae sing iso nyenengne wong gawe legane wong kuwi calone mlebu swarga. Sing gawe seneng wong mesti mlebu Swarga. kuwi ngerti Gunung Bulu. Cah wedok ning kono iku gawe senenge wong lanang lho. Dajal ning kono mlebu swarga to ra? Ayo, pikiran. Aku tau liwat kono Aku tau liwat kono. Nyapa? Lagi liwat ngarepe Gunung Bulu. Enek wong mriki. Ono cah wedok. Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Apa wi? Monggo pinarak kamare kosong. Wis sauri piye? Aku terus tak sauri to. Ah. Tuku duku kecampuran lamtoro. Artinya Mangke kula mriku kali Pak Guntara. wong edan ora Nyurvey Mas, nyurvey. Survei. Lah tapi nuwun sewu aja mbok badakne karo daerah kono. Lah Beda nek kene karo kono wis beda. Tegese nyenengke wong, ngelegakne wong sing tanpa pamrih. Nah, Lho, kuwi lho Mas Yuda lho. Dadi Pripun? awake dhewe kudu ikhlas tanpa pamrih. ikhlas tanpa pamrih nyenengne wong, ngelegakne wong. Ikhlas tanpa pamrih. Lah nek kae enek pamrihe, Dadi nek wong nyeneng wong tanpa pamrih kuwi mlebu swarga. Nyuwun sewu Pak Eko. Nggih. Jenengan niki termasuk nyenengke wong mboten? Nyenengne wong dong. Awake dhewe berusaha untuk wong ki seneng, kesengsem, lho tresno. Termasuk swarga ya. Swarga. Swarga. Saumpama bar mayang bengi iki teng Pak Guntara jenengan mboten dibayar jenengan pripun? Swarga lho Pak, swarga lho Pak niki. Swarga. Mas Yuda, piye jawabane Mas? Monggo lho terserah lho Pak. Sampeyan pripun? Sampeyan piye lho pengen Sampeyan lho, mlebu Pak. swarga apa Kok ora? kancane Pak Eko senengane nurun. Loh, ngene lho Mas. Pripun? Sing jenenge wong, ya toh. Kuwi urip. Malah sosok nggonku yo mati urene ora mesti yo. Dadi urip Rambut kuwi jamoni ya. Dadi urip kuwi mlaku ngalor mlaku ngidul wis monggo. Lek ora mlaku ora urip. Dadi lek sing jenenge wong tumindak. Kok pertanyaan karo jawabane kok adoh Ora nyambung belas. Pertanyaanmu lho, Be. Jenengan iki rak teng mriki termasuk nyenengke wong akeh. Nggih. Jarine Yuda mau nek nyenengke wong akeh tanpa pamrih kuwi mlebu swarga. Swarga. Sampeyan nyenengke wong akeh ora? Nyenengne. Nek bengi iki sampeyan mulih kok omahe Pak Guntara gak bayaran sampeyan piye? Lek aku ndak njaluk bayaran kok. Loh, Loh, Pak Guntara sing ikhlas memberi aku. Loh, ngono lho. sampeyan tampa tapi. Loh, wong ikhlas yo ndak ditampa piye? Wah, pamrih, Pamrih sampean, Pak. Jane wis Pak Eko jane wis meh mlebu swarga karek tak ngenekne lho jane. Iso moh lho. Karepku aku kon bongko dhisikno piye Mas. Mboten Pak Pangkat. Eko cek nganggo pang. Jajal saiki nek awakmu piye, Dok? Ayo, yo. Mas Yuda, Apa? sampeyan umpama bar ndagel ning kene, Siap. bengi kira bayaran, sampeyan Sampeyan piye? silahkan. Saya ikhlas lillahi ta'ala untuk Pak Guntara malam hari ini. Saya nggak dikasih bayaran. Nggak apa-apa Pak Guntara. Do. Wah. Aku Berarti melu surga tenan lho. surga piye aku melu sapa nek ora bayaran iki? Malam hari Yo. ini nggak bayaran Pak Guntara. Saya pulang langsung pulang tanpa harus bertemu Pak Guntara. Aku kadung kredit rantang. Lah nyapa kowe kok bingungi nyapa lho kowe kok iso Kowe bingung. gak bayaran ra apa-apa. Ora apa-apa. Sebabe Oh, wis dilunasi ya. Wis Wis lunas, Mas. Wis lunas kok. Matur suwun, Mas, matur suwun. Mas aku. Wong jenenge nuwun sewu. Hmm. Wong niku nek ngibadah niku dasare utawa landesane kudu sabar lan ikhlas. Malah lek kaitane kalih anak yatim niku pripun, Mas? Lho, anak yatim Pak Eko kok dereng ngertos. Nggih. Wonten Haji Romai Rama menika lak sampun disebutaken. Apa niku? Lagu niku lagune Romai. Umpamane piye anak yatim? Dong dong dong. Sik sepiro nadane ya dijajal. Nada. Sak pira Mas jajal Oh. Romai Rama. G utawa C? Nah, sak pira? Iso apa ora to? Ngono
ngono lho. Lagune Roma lho, Dok. Musiknya dulu, biasanya itu kan musiknya kan ada dulu. Oke. Oke. Oh. Siap. Tolong. Adik-adik tolong. Yatmin. Lah. Yatim kok ya. Yatmin ini termasuk anak yatim, Pak. Yatim ini sing ngludruk nih karya budaya. Yatim piatu. Yatim kok iso. Niku kudu disantuni fakir miskin dan napa menika yatim piatu itu adalah termasuk orang yang berhak utawa wajib disantuni. Dalil hadisnya enten ya Mas ya? Mengke kula SMS. Kula SMS, Pak. Oh iya. Loh, sampean dadak ora tak apalno sik kok. Oh, nggih. Nggih. Sing baku keikhlasan dalam melakukan sesuatu, Mas. Betul. Nggih. Nek ikhlas nuwun pangapunten. Nek ngomong bab ikhlas, tebih sampean kalih kula. Andik TB adoh ikhlase karo aku. Sombong ikhlas kok sombong ngaten iki pripun ta, Pak? Ikhlasmu nggih napa to? Lho, nuwun pangapunten. Sakniki kula takon mawon. Oh. Dina Jumat. Sampean budal Jumatan. Hmm. Jarak 100 meter. Jelalah sapine sampean ucul. Apa yang sampean lakukan? Loh. Yo sik nyekel sapi dilebokne kandang lagi Jumatan. Telat Jumatane. Dosa sampean. Apa kowe? Yo Jumatan sik ta, Mas. Sapine ngebyong tanduran. Tandurane tangga muntek, kowe diseneni. Dosa kowe yo nan. Sapine dijak Jumatan. Seneni karo mudin goblok. Angin. Ra iso. Jajal lek bisa. sampean apa? Boleh, silakan. Nek pas wayah dina Jumat sampean ngarep Jumatan. Hmm. Lah kok sapine sampean ucul sampean pas budal. Iya. Sampean terus piye? Tetep Jumatan. Loh, sapimu? Kewajiban seorang muslim. Sapine ngerai tandurane wong lho, Mas. Sapine sapa? Lho, sapimu lho. Aku pun duwe sapi. Aku apa duwe? Aku ngingo pitik cilik semene ae. Ora kok ngono. Orang Sing iku penting sapi. barokah, Do. Barokah. Awake dhewe sapa ngerti nih santunan anak yatim. Mm-mm. Aku kemulih sangoni sepeda motor. Loh. Oh yatim karo Kula kan sepeda. yatim, Pak. Kula kan pun kapundhut to, Pak. Niki termasuk anak yatim, mbok menawa engko nek mulih digawe sepeda motor karena Pak Guntoro menika ngasta wonten ing kepolisian. Oh, Lah iya. numpak sepeda motor ya apa iso? Gak iso. Lah gak iso numpak motor iki lho. Ya tak tuntun, Mas. Nyapa lho, dituntun yo Motor mlaku. lho. dituntun iki lho. Lah apa-apa ora oleh. Ya ora oleh ya kudu ditumpaki, gawe helm. Ora iso kok numpaki piye? Ya belajar. Belajar karo sapa? Ya karo aku to. Kuwi apa iso? Motor piro to sing ora tak gadekno ning kok penggadean. Rumangsamu ki lho. Piye nek belajar piye? Nuwun sewu lho Pak, wong kok goblok kok pitung kecamatan Oh. motor ngono tak warai. Jajal, titik. Ha, motor. Ngono lho, dadi motor. Ngapa tangan lu iki? Kowe iki lho praktek dadi motor. Ngene, ha. Ah. Iso ora? Heh. Ah. Cek tangane ndaplang. Kecendekan goblok. Nah, tangane ndaplang. Oh. Ngene lho goblokmu ku lho. Bocah kok iso. Ora ngel belas kok. Judo mesti lho. Dadi motor. Gek sing apik, kaya motor niku lho. Ini. Terus Terus? iki lho stang lho ngono. Iki lho. Hah, niki Pak, sepeda motor. Iya. Niki, ha. Kuwi apa kuwi? Totoke, Iya. totok Pak niki. Nggih. Ngapa? Mbok gawe palu pisan lho. Lah nyapet wong-wong ben padha ro niki totoke. Heeh. Lah niki Pak, niki. Yah, Heeh. Menengo nyapet to. Kuwi apa kuwi? lah nyapa kok mbak ngene-ngenekno iki lho? Ben roh Pak Eko, sampean Iya. dereng ngertos sepeda motor Pak? Iya. Niki rating Pak, Iya. rating. Nah, niki Ah. Iki lho, Pak. Ah. iki lho ngertos ngertos. Ah. Niki lho. Nah, Iya. Anu Pak Eko, Napa? telepon bojoku Pak. Napa? Nek mataku saiki PC. ora iki tak jelas nih. Mbak ogrok ngene kok Iki ki lampu maksudnya niki lampu. Lah niki Pak, niki Ah. bel. Tet. Bel. Iya. Etok-etokane bel, Pak. Iya. Tangkine Meneng ndi? to meneng to kok cerewet ta to. Meneng to. Oh, kacek 50 tek remuk ya. Tangki, Pak. Tangki niki. Oh, iya. Niki tangki, terus niki jok. Ah. Terus rating Pak niki. Iya, rating kiwa. Rating niki totok, Iya. Iya ya wis ngerti. Tangki. niki gas, niki. Niki gas kalih rem. Oh iya. Ha, Ya. Cit. Nggih ra betul, Pak. Nggih. Cit. Hmm. Niki Hmm. jok, Hmm.
Knalpotmu sing ndi ta? Ki lho, ha. Iya. Metune tetep kok Iya. mburi to, Mas. Tangki. Tangki. Bengsine renek. Mosok Kula siap nih, Pak. Oh iya. Diseni bensin dhisik. Bensin, Pak. Oh. Bensin prematur, Pak. Iya. sepeda motor anyar biasanya sono Bensin prematur, premium. Kok prematur? Prematur itu bayi, Mas. Mosok. Oh, Bojoku kae lahir premium. prematur. Oh, balik ya. Kula iseni riyen, Pak. Nggih, sare-sare. Kok ning nggih. Sepeda motor anyar biasanya anak bensin lho, Mas. Sapa dealere anu bangkrut tak? Iya. Diseni dhisik. Bensin, Pak. Nggih, kersane saged muni. Nah, terus bareng ngoten? Diselah, Oh. diselah, Pak. Ya, Iya. kula selah riyen. Nggih. Montor kawak, Pak. Iya. Niki. Heeh. Jangkrik iki jangkrik penanoke. Bocah iki ras. Iso apa ora to dadi montor kok angel men kanjangane kowe kuwi lho. Aku mulai kok iso semper lho aku. Lah diselah kowe. Diselah aku yang gawe starter otomatis ae iso. Iki montor kawak. Montor lawas. Kawak. Lho nyapa kok Ya mah 75 sing suarane ketek. sing ngalon-alon kok. Anu ya nganggo starter iki ya. Heeh. Ceng greng greng. Apa? Greng dhisik lagi ceng. Aku cengsek lagi greng kok. Masa kok sebel. Jajal. Cek. Ngene, ceng. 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 Greng. Greng. Pak Eko ceng. Pak kok gak iso greng. Pun saged muni Pak Eko. Wong jenenge mawon sepeda motor. Sepeda motor niku nek enggal nyuwun pangapunten kedah dipun reyen, kedah dipun servis supados warga masyarakat boten saged anu. Nggih to Pak Eko. Jalaranipun napa to Pak Eko nek sepeda motor menika nek boten dianu kalih sing gadah, napa mulih diopeni kalih dealer niku mboten saged Pak Eko. Sampeyan lagi serne kagungan sepeda motor. Wes, rasa beda-bedan. Wong Ayo melis ya. Iya. nabrak. Jaranan. Dalu jeng Elis. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange. Mas Yudo karo Mas TB. Sugeng dalu Nggih. Mas TP. Nggih. Mbak Elis, Pak Eko. Oh. Kula angger nyawang Mbak Elis ngeten iki kelingan Piala Dunia. Apa itu, Mas? Nyapa kok Sambungnya Piala apa karo Dunia? Piala Kebayake warna ijo, Jauh. gambarane kaya suket nang lapangan. Iya. Terus diyoi wedhus. Gelungane bunder diibaratne kaya bal. Kena telek. Kuwi aja ngentak-entak. Gegere Piye? kaya lapangan. Aku terus gelundung. Terus? Sakniki kan Piala Dunia. Paling tidak di awakmu nek roh Mbak Elis ngene iki piye? Nyapa? Lah, ngene iki nek Piala Dunia ya awake dhewe ya berhubungan Piala Dunia to, Mas? Oh iya. Bisa ya, Pakmu? Oh, piye to? Kae ana bocah ayu Mlaku-mlaku karo ngempet buku. Aku weruh bocah mesem guyu. Bareng tak delok bocahe budal sinau. Apik. Ole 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 ole. Ole. Menyerang enggak? Menyerang enggak? Ole. Ole.
perawan. Ya. Mlaku-mlaku ning pinggire ratan. Endang jawab meneng Seneng aku sih. Ayanmu kumat to, Mas. Aku weruh mripate jelalatan. Bareng tak delok bocahe arep pacaran. Ole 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 ole. Ole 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 ole. Hei, Ole ole. Gol. Kae ana bocah wedok Mlaku-mlaku ning pinggire tembok. aku weruh bocahe lungguh ndodok Bareng tak sawang ora nganggo ole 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 ole. urung keterus wis kesusu oleh-oleh. tak ruwemet ini kapok ora pas blas urung wayahe oleh-oleh kae ana bocah wedok Mlaku-mlaku ning pinggire tembok. aku weruh bocahe lungguh ndodok Bareng tak delok ora nggawa omah kodhok ole. wong edan ora mas aku. Iki ana sing ngersake. delok kok ketok sak bathok Apane? Kodhok Lah, gimana Gelung, kok? gelungane mbak Gelungan. sampean iki sensitif sampean Tembange. Ana sing ngersake tembang kangen, Mbak. oh iki cocok niku Termasuk saka Pak Sukar Warung Rahayu 45 Beji. Pak Marji Guru nggih Pak Marji rawuh. Guru iki mau Kanca tak aturke. kentel Nah, nggih. iya. Dibawani. Wah, Pak Muryani niki sing nggen kula dandan nggih. Jedinge renek lampune. Guri sine wedhus tok ana. Kempayen yo wong desa ya Raja Kaya ngone-ngone lho ora. Jedinge genek lawange lho, Pak. Nggih. Aku pipis sing ate tak ganjel karo sikil ngene. Oh malah kaya Kudine kiri. dibuka. Ayo Coba, datangi. ya. Nganggo pangkur. Pangkur, Bang. Dandang Pangkur, gula. dandang gitu. gula. Pangkur iso to ora? Pangkur dandang gula. Pangkur ya pangkur dandang Lah ya gule, pangkur Rinoso. tembang kangen Rinoso. Pangkur rinoso. Jajal Mas Tepi Warana Sampeyan to iso be kepiye warana. jajale Sabinten aku sabinten ora Pak De, ono. sabinten Pak De. sak lengen kira-kira. Pak Eko ya. Tintingan iku. Ole. Weh. Iki lho kok iso. Angel ora umum. Dah jarene arep marai. Gak. Rina sayoka rasa Lah Mbak Elis ini bawa kendaraan apa, Mas? Alah, paling tidak ya Isuzu Panther. Oh, kok panter? nyapa kok Ih, Peter? sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Lumayan loh Dek iki. Lah sepeda motor. Sepeda motor ya paling tidak ya apa iki anu Yamaha 75, Mas. Yamaha. Masa Yamaha. 75 kok sama 75. begini. Loh, Ya, kowe Mas. ngomongnya brot. Ora Loh. nang ngono. Numpak Yamaha. 2 tahun kas mriki Pak Eko. Oh. Mriki tanggapan wayang melih. Oh, nggih. Oh, iya. Dalam Mas. rangkane weruh ora? Apa? Panen klopo lho. Oh, suwi yo. Iya. Enak. Mriki napa leres maine cedheke pasar manuk to, Pak? Oh, nggih. Wah, ngerti ngono aku nggo manuk mau. Manukku Apa? apik. Lho. Lah nek ngomong manuk Pak Eko iki juragane jagoane permanukan to. Manukmu ki apa, Be? Loh, labet to, Pak? Juara 1 lho, Pak. Tingkat nasional lho, pripun to? Tegele apik. Loh, jenengan sewu jenengan nek nglatih manuk niku pripun? Ya dijejer-jejer di sing dianggap unggul ya kuwi sing dipilih. Mediane napa? Mediane ya kurungan anu. Kaset Kaset. sakola mangsane. Oh. Ya dilatih ngangge kaset. Suara biasa. napa? Ya suara labet ngono. Alah, wis ora juara Pak niku, Pak. Lah panukmu kasete mbok apa? Terobosan anyar Mas nggih niku. Apa? Tak
tak setelo sidi. Labet di setel sidi. Sidi. Isuk ngono tak setelo campur sari. Labet ki. Labet awan Mas, keroncong. Sore Lagu nostalgia. bengi. Bengi tak setelo VCD dangdutan. Weh, Terus dadine mana? Negele piye? Wekli yo. Nomor 1 Mas. Lah ndemen manukmu dicekel polisi. Anu kae mergo ndelok film porno kae Mas. Masa. Sidine lali ra tak jabut kabeh. Ngomong manuk ya apik manukku. Apa? Kula senengane labet mboten patek seneng, Pak. Beo kula. Wow, sing iso nerokne wong. Beyo niki iso nerokne wong kula-kulaan saking Sumatera. Heeh. Sumatera lho, Dik. Iya, Sumatera. Sumatera. Iya. Aku kulaan manuk beo pinter Dik anggere sono. Assalamualaikum, assalamualaikum. Dadi Mas, Selamat pagi, selamat pagi. Ah. Tak gawa mulih neng nggon Tulungagung. Numpak apa? Kereta. Ah. Wedi to aku nenek pemeriksaan, tul. Beyoku tak kek neng nggo toilet. Terus Rong dina rong bengi neng jero toilet mulih gak iso negel, Dik. Isone mung muni. Gubal. Ayo balik. oh, pirang jam kok pinter. Lah nerokne wong ngeden kok. ngente Kae mangi. Apa? Pak Eko iki dalang kondang lho. Heeh. Ning Tulungagung lho. Nyapa? Lah kok Apa to? tasih ngenehan iki piye to Mas? Mosok dalang kondang nggowo ni. Masa Aku Kuwi oh, dike nganu peralatan kene kowe tak engkol. Mboten tes niki. kuwi ra apa-apa Bewi jek termasuk apik. Lah ngapa? Pak Eko iki ternyata jek kaya cah paut. Kok iso? Lho karo sing wedok digawane mie adahe ngene iki lho. Ben ora ngelak iki lho Pak Eko iki lho. Wedi nek ngelak. Iya. Kuwi jenenge Tupperware. Sangune kaya ngene iki to Pak Eko. Iya. Monggo dimik. Kebet sumanding sisihmu Apik sarane. Swara ki ya tutuke mengone ora ombo ning apik. Ora kaya bojomu mengone kamban suarane ngosos. Kaken mangan ula iki Mas. Sing ngowos terus. Hus, keringete kaya solar. Wong ora nabi. Ratriri nasa rina ha ha Pak Eko. Pripun? Jabang niku napa sakit ta, Pak? Sebabnya? Kok awake malah sudo akeh. Mila to. Nyapa? Jabang iki lho. JB? Iya, malah sakit. Masa lor? Lah iki lho bocah lho. Anake wong kuwi. Oto uru ya. Anake wong lho. Persis Siapa lho. jenenge siapa? Jenengmu siapa, Mas? Pers. Bapaknya jenenge siapa? Gunawan. Wan, anakmu Jul lho. Padane wedhus saya ucul. Oh, ini masa gua ada wong. Ya, Yen wes rina engken ratri kangka dulu
Ngapunten Mbak Elis. Nggih, Mas Suwanten Yuda. kok saged sae niku resepe napa? Kula nguntal cecak. Cecak. Nggih. Bojomu Dik, surane ben apik, kon nguntal nyambik. Luwih gedhe wi. Mesti apik. Bak penisan boyo pisan Mas. Mong sliramu tanah liya tak tresnani Mas. lahir paten Kak. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetis dadi sesingganku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kambu rasa kang tambah kegemilan dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tangga kangen iki nandang yo rina wangi apa pancen sliramu wis ra krasa liwat tembang titip sayang tresnaku pring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancet wis ra ngerti satenane aku ngenteni balikne edang manis sing esaku liwat tembang iki wujud
Bangkangan iki wujud katresnanku. Matur sembah nuwun, terima kasih. Prengat prengut Adik ke apa sapa uang bako Puri Ratna, Puri Ratna. kejegras tak apa timbang susah yen gembira ajang yoso timbang susah Adik ayo padha guyu. Ayo guyu. Timbang susah adik ayo padha guyu. Puri Ratna. Nggih. Puri Ratna Mas Puri Yudo, Ratna Mas Dawuh. Bebe. Nggih pripun Lek cetuk ketemu karo Puri ngene iki jajar mau tembang sampean tembang apa Mas sing pantes kanggo dia. Kabeh pantes. pantes Anak awakmu jajal. nah iki tak anggap guruku mas paling gak dia mempunyai suara yang indah pasti sing babakan vokal Bener. satu nada G mas Wah, gila. kita bermain musik ya Bu Guru Ya. Ini ibaratnya sebagai guru vokal Oke. sabar mas Ayo, dia sakmono lho. piano apa? G bener ya? Ya. Wis bener. Bisa. Dianu keri-keri. Alah. Ya nu keri-keri lho. Piano mari main. Piano, piano, mari main piano. Bermain diiringi Dengan piano, bermain diiringi. dengan piano. Bu Guru, Ya. mau tanya Bu? Hmm. Bu Guru, yang nyenot apa? Not ini. Not ini. ora. Aku salah tuh, Cok. Pak Guru, not ini apa namanya? Mindek kemo tak dekemi. Alah. Podo yang ini lho. Mi dudusal menggi mental. Podo ya Mas, gurunya penjawab. Ya. Oh. Bu Guru, not ini apa namanya? Hmm. Not yang mana? Yang ini Bu. Sing Not di ini. not. Hah? Not ini. Hmm. We dudu not. Apa? We need. Not Bu. Kalau tengah not, kalau sini dot. Ya. Kira piye? Bu Guru, yang ini apa namanya? Mi dodo sol dodo mi. Krek lah gurune. Ya, kalau kok Ngapa iso. sampean malang ngono? Ora. Gurune iso pinter. Nangis sih paling kaya aku lho nyanyi. Lho nadanya tolong diaminir. Wah, amin. Ono tangis kelayung-layung. Tangis rondo atine bingung. Saben bengi mesti lara ati. Ora ana ya sing ngancani. Rondone dan sing ngancani. Ditumpaki arang-arang. Sing numpaki untune gowang. Ngawur bae. Bocah iki Rusak grammar iki jenenge lagu mbok rusak. Ditumpaki arang-arang. Sing numpaki iya Pak Dalang. Lambe. Rondo lho. Kuwi lagu anu lho, religi kok dikira. Religi lagi. Oh, ngomong ngawur. Religi nek Pak Iam yang ambyang.
rami banyune kembang duh Gusti Allah kula nyuwun pangapura sakabehing dosa kula. Ngapa tuh aku tangi religi kok nangis ki nyapa? Aku salah di. Apa iki? Duh, kok bisa Wong kok edan. bisa diusapi? Lah ngapa? Lah nyapa kok nangis nyapa aku? Lah aku ki keronto-ronto lho, Mas. Sebabe? Lah sampean nembang ngono ki aku ki bersedih ngono. Kowe nangis? Trenyo. Lah Kelingan kalau kelingan ibuke. Aduh. Ibu tiri. Ora aturan kabeh. Nangis lho. Ngapa? Wis sikilku tak ideki dhewe. Iki pundutane tuan rumah, Pur. Sayang dua. Sayang dua cocok. Ditumpaki arah. Wah, blok pisan kok. Kowe Pak Eko mesti ibu golek ana sing tanggane awake dhewe sing ditumpaki arang-arang ya. Sebenarnya nadane, Dok. Desa, Dok. Oke. Iki digawe langgam lho. Barungokno. Gini, divariasi. Pripun? Iki berangkatnya digawe langgam. Dadi langgam sayang dua, engko dilebokne ning dangdut. Edian Pak Eko Edian. Edan muatamu kok. Gak maksudnya variasine niki lho. Lho, iki jenenge kombinasi. hebat. Kombinasi. Gendeng tenan Pak Eko, gendeng. Gendangmu dhewe. Mboten maksudnya kreativitas ya Pak Eko kan. Pancen aku yo jancan. Wis Pak Eko ndempon wis. Zal, sepiro? Pur, adane mangga di sama karo gamelan. Ayo. coba rungokno tembanganku iki Mesti penak iki, Puri. Cocok Pak. Masih bersama dengan mendemnya Jawa Timur. Ya. Yung Sumawardani. Betul. Bersama Eko Presjanto dalam Idola Jawa Timur. Yuk kita saksikan bersama-sama penampilan Puri Ratna yang sebentar lagi akan menggoncang Tulungagung dan sekitarnya lewat lagu-lagunya. Ayo, jangan gembira, jangan gembira. Kabar gembira. Koyok pasar enak rasanya. Leru aku. Tolong bagi Baiklah. adik-adik. Para hadirin semuanya, sebuah lagu dari persembahan dari Puri Ratna masih bersama dengan campur sari Tri Kusumawardani. Inilah Puri Ratna dengan berat badan 50 kg. Alah, balik-balik. luweh Pesan dari Bapak Camat dimohon untuk menjaga ketertiban dan keamanan, dan bagi adik-adik yang di atas pohon dimohon keturunannya untuk Turun. Ayo, daturake. Ongkon Langgam lho, mudun Mas. lho, Dik. Langgam sa umpak-umpakane. Monggo dados nggih. Siap. Asik. coba rungokno tembanganku iki Dewi Asmara tulung omongno aku isih ngenteni ombak segoro kok saja ngilingake nambahi kangenku saya gedhi nganti kepati-pati andaikan sayangku saiki
kedeping moto wis marem atiku. Yunus Mawardani. Coba rungokno tembang kangenku iki. Dewi Asmara Dulo ngomongno aku isih ngenteni. Ombak segara kok saja ngelingake. Tambahi kangenku saya wedi nganti kepati-pati. Andaikan sayangku saiki isih ana ning kene, kita akan selalu memadu cinta. Bunga ingati nolak bengi foto iki angeti ngeremake pengalaman esok lan manisku. Kapan ku bertemu sakedeping moto wis marem hatiku. Andaikan sayangku saiki isih ana ning kene, kita akan selalu memadu cinta. Bunga ingati sedih hatiku hanya dalam mimpi. Rino lan bengi foto iki angeti ngeremake pengalaman esok lan manisku. Kapan ku bertemu sakedeping moto wis marem atiku. Terima kasih banyak Mbak Nung. Hebat. Nyacat kualat maido plonga-plongo. Tenan, Mas. Sumawardani padane liyane nggih mboten Rambutku saged. lengone Iya. pomit. Hei. Lakuwe lunga pencing ora pamit. Tang molawat neng awak rusak coba jeruk sing kapingin sepule kayangan kambang jagung bobrok dimakan uler cintaku sekonyong-konyong ular ngeket lakune loket-loket aja tambahi melakukan loket. Iki lagu sing ngetren-ngetrene Mas. Napa, Pak? Lho, lagi cantik kok piye. Wah, Wah, cocok. cocok. Senengane cah nom-nom. Iya. Diaturne. Heeh. Ayo, Iya, Dik. Ang, sepira nadane, Dok? Ya. Lihat lagi. Hei sayangku, hari ini aku cantik, Asik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hop. Saya Pak Eko. Seto lagune apik ning jogetane perlu dibenahi. Lah kok saged? Dadi yo setengah polah no. Wong lagune iki lagu gembira. Mek menenge piye ta, Bang? Gerak gawe Gerak. gerak awakmu kaya aku nih lho. Piye? Sayangku. Kira iku ngono klebon orang-orang. Ora iso. Ono sing pakare awak Harus dienggo pakar lho. Heeh, Bang, yo. Piye Mas geraknya sampe? Nah, saya tak dina pakare. Le. Kersane cah nom-nom Pak. Kuwi awake dhewe wis tuwek lagu-lagu niki ora ada. Cah nom-nom niki lho kersane anu. Hei sayangku. Centenana le. Le. Contohane le Sing sing enak apik. ya Mas. Sing enak le. Sing ngene iki lho, lagu marek iki lho sing ngene iki lho.
sayangku. Ya. Hei sayangku. Ya nah, Sal. Hei sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, Mangan. bidadari di hatimu. Hei sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu, ku ingin dimanja kamu. Jukitane manut to bisa nggih, Nduk? Nggih. Ya, daturake iki serius iki pundutan lho ya. Lagu anyar. Monggo, dados nggih. Emang lagi cantik, hei sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari.
Hebat. Pun Ngandani kok nom ngecel. iso nom. Pancen lek jeneng energik iki hebat Nggih, banget. leres. Cah sakniki ya Pak padane cah biyen ae. Jaranan Jaranan jarane kita jaranan jarane Jalan teci sing tukang dorane sing ngirim para mantri cek cek nom cek cek tum cek cek turun lurung jalanan jalanan jarane jalan teci jalanan jalanan jarane jalan teci sing tukang dorane sing ngirim para mantri cek cek nom cek cek tum cek cek iki dibalekne ning induke Mas. Siap, Ning siap. gamelan pundutane iki mau gubuk asmara. Cocok, Cocok. Gubuk asmara iki lek gintano kok. Wah, Heeh. Spesialis langgam. iki pokoke lagu-lagu sing cocok Gin? cinta iki. Nggih. Ah, gubuk asmara ya, Nduk. Nggih. Sing kering kok nganggo semboyo. Siap. Ya. Monggo, diaturake babar pisan iki pundutan-pundutan iki. Nggih, kudu nggih. dipinangkani. Monggo. Liwat aku kelingan kupu kae biyen tak goleren ing cekak kabak tulisan warna abang tak isih trawan jenenge kukuh asmara biyen kae kanggo andum tresno tanpa kental tanpa koso kota putih ketakan asmara kukuh gawe padwati duit biyen tumata saiki kukuh gawe tebak crita tengah wengi nganti gagat rino cedetan sakjroning ati datang nonton saya
Mas Yudo, Mas TB. Nggih. Mengko diteruske teng goro-goro nggih. Siap, siap. Mbok, aja nganti ninggalke kawaspadan. Suasanane gawat, no. Ana ing praja Ngamarta kae Gustimu munggah ing sanggar pamujan. Caos sesaji mringarsaning Gusti kang gelar jagat. Ayo dicaketi mbok menawa ana sing durung cemawis dicawiske. Yen ana sing durung siaga disamutake ya, Nok. Ayo tak tutke lagumu yo. Kuku sing tupa kumelun-melun. Doa lolo rame-rame mlebu pasar